Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Fadilatul muhraman, para yai, para asatidz, segenap takmir masjid Baitus Sa'id, para bapak-bapak, ibu, sesepuh, para hadirin kami mulya. Untuk dalu punika alhamdulillah kita diparingi kesempatan saged nglebak kepal wonten masjid mriki kagem melanjutkan pengajian kita rutin malam Kamis. Ngaji kitab Hidayatul Hidayah. Mugi-mugi kanthi pengajian punika kita dipunparingi hidayah dening Allah, diparingi ilmu ingkang manfaat barokah. Amin. Shalawat wa salam kita terpuji dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi kita pinaringan kesempatan kagem mendidik diri kita dados umatipun ingkang sae. Mugi-mugi dipun akoni dening Kanjeng Nabi minangka umatipun lan mangke pikantuk syafaatipun Rasulullah wonten ing yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak saudara ibu, niki wancine kita nerusaken kalau ini sampun iki man aana ala maksiatin walau bisyatri kalimatin kana syarikan lahu fiha. Saniki terus wa ing kanat niyatuka. Monggo kita wiwiti kanthi wacan surat Al-Fatihah. La hadratil Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi wa dhurriyyatihi wa jami'i sahabati wa tabi'in wa tabi'in bi ihsan ila yaumil ila jami'i masyayikhina wa asatidina musannif kutubina khusussan musannif hadzal kitab. Nafa'ana Allah bi 'ulumihi. Syahidillah lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau ini kita sampun dipun paringi mukadimah kalian Imam Ghazali kagem meluruskan niat ketika kita memulai untuk mengaji untuk thalabul ilmi kanthi niat ingkang lurus, niat ingkang leres. Mugi-mugi apa napa ingkang kita pelajari punika ingkang kita sinau pipinau kita waos sesarengan punika dados ilmu ingkang boten namung maidai wonten dunya, tapi yang lebih penting ilmu punika saged dados sang kita bijak wonten akhirat. Kita terusaken wa ingkang lan lamun ono apa niyatukan niat ira wa qasduka lan sejo ira iku bainaka antarane sira wa bainaka ing dalem antarane sira wa bainallahi ta'ala lan antarane Gusti Allah taala min talabil ilmi saking talabul ilmi iku al hidayah hidayah. Jadi umpami kula panjenengan sedaya niki ngaji niki niate adalah untuk mencari hidayah, petunjuke Gusti Allah. Duna mujarradir riwayah. Dudu mohong riwayah. Riwayah niku berarti namung nampa diwehne, mboten diamali. Nek jenenge pituduh niku kan nggih kudune digawe. Pituduh niku. Lek riwayah niku ya namung ngelih tok. Niki jenenge riwayah. Kita ngaji ngrungokne ya wis. Niku jenenge namung riwayah. Nanging lek hidayah mboten-mboten. Lek hidayah niku ya dirungokne, difahami, ya dilakoni. Dene enek kesempatan iso mengajarkan itu lebih bagus. Jadi memang awake dhewe niku kaya wong arep lunga niku lho. Arep ning Surabaya terus dalane ora murung.
Lah terus piye? Ya ndelok Google Map. Terus delok Google Map, golek Google Map Surabaya. Klik. Terus awake dhewe ndelok Google Map niku memang mencari petunjuk. Mergo awake dhewe arep neng Surabaya. Mboten ora Google Map iki kaya apa ta jenenge. Oh ngene lho Google Map. Ya mboten arep neng ndi, mek kok pengen roh. Google Map iki kaya apa ngoten. Niku jenenge mujarradur riwayah. Nanging lek hidayah nggih awake dhewe ndelok Google Map niki arepe golek petunjuk budal neng Surabaya. Nah kita tolabul ilmi niku nggih ngoten. Golek petunjuk ben iso usul tengene Gusti Allah. Sumerep makrifat roh hakikat. Terus kita niki golek hidayah ben kita ini duwe ilmu roh dalane roh napa carane supaya dumugi tengene Gusti Allah. Niku jenenge golek hidayah niku. Duna mujarradir riwayah fa absyir. Piyanten niku lek duwe atau kagungan niat sing koten niku, duwe sejo tolabul ilmi golek hidayah fa absyir. Mongko bunga sira. Teng napa kok bunga? Fa innal malaikata mongko setuhune malaikat iku tabsutu beber jembaraken sapa malaikat laka maring sira ajnihataha ing pira-pira suwine malaikat. Terus malaikat niku critane kagungan suwi. Suwine kaya apa wallahu alam. Terus critane nggih ngoten niku. Awake dhewe dereng nate ora. Lek enek sing makhluk duwe suwi teng donya akeh. Enek. Enten enten kapal ada suwi. Kapal duwe suwi. Lah niki lek wonten piyantun golek ilmu niki tujuannya adalah untuk memperoleh petunjuk agar dia bisa menggunakan petunjuk itu untuk mendekatkan diri kepada Allah, untuk mencari ridho Gusti Allah. Niki malaikat akan beber mengembangkan sayapnya. Kenapa? Idza masyita ari kalane kumaku sapa sira. Jadi ketika kita berjalan niki malaikat beber sayapnya. Niki wonten hadis lintu kaitanipun kalih orang yang menuntut ilmu. Wa innal malaikata la tadau ajnihataha. Para malaikat niki nglembrehne, ndelehne suwiwine. Nah, la tadau ajnihataha. Ridho karena ridho tenggene sinten tiyang ingkang tolabul. Terus mengapa? Apa maksudnya nih wau beber suwiwi niki napa? Ada beberapa penjelasan. Setunggal niku kelaten para malaikat hormat, respect, menghormati, takdim, mengagungkan kepada orang yang thalabul ilmi dengan niat yang benar ngoten niku. Terus sing menghormati boten namung menungso, sampai malaikat hormat terjadi wong sing thalabul ilmi dengan niat yang ini satu. Yang kedua, apa? Malaikat itu melindungi orang-orang yang menuntut ilmu dengan niat yang benar. Terus dibeber sayapnya untuk apa? Melindungi orang-orang yang menuntut ilmu. Yang ketiga, beber sayap niku padha karo awake dhewe, krana awake dhewe mboten duwe apa iki? Suwiwi. Mboten duwe suwiwi, masih duwe manuk. Nggih. Mboten duwe suwiwi, niku lek awake dhewe ndonga gawe tangan. Ngangkat tangan. Lah,
membeber suwi niku padha karo awake dhewe ndonga. Berarti napa? Malaikat ndongakne wong sing talabul ilmi. Niku lho, wong talabul ilmi dengan niat yang benar ternyata di antara keistimewaan disebut. Padahal malaikat niku rak pun boten padha kalih awake dhewe. Awake dhewe niku makhluk sing campur-campur. Ana sing apik, ana sing elek. Kadang lakoni apik, kadang lakoni elek, kadang taat, kadang dosa, kadang maksiat, kadang eling, kadang ora eling, kadang dat, kadang nyang. Tak campur-campur. Menungso duwe nafsu. Lah malaikat boten kata awake dhewe. Malaikat boten dahan, boten lucu, boten duwe nafsu. Diperintah kali Gusti Allah napa mawon tandang tanpa ada penolakan, tanpa ada apa nggih? Kaya awake dhewe kadang ngrasa apa pripun krana duwe nafsu. Lek malaikat boten. Berarti apa ndi manungsa kalih malaikat? Saya pun di menungso kalih malaikat. Delok leres. Keranten lan delok cerita. Kadene delok lan delok cerita. Lelek menungso sing dibanding niku menungso sing akeh dosane. Ngoten iki ya jelas nggih. Ya jelas. Apik malah malaikat. Tapi delok cerita yang lain. Kados nika wa in qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Nika teng surat Al-Baqarah ketika malaikat diberitahu oleh Allah akan Gusti Allah akan membuat manusia. Nika akhirnya setelah Adam jadi, malaikat diminta untuk sujud kepada Adam. Mengapa kok diminta sujud kepada Adam? Karena ada keistimewaan yang diberikan oleh Allah kepada Adam. Ini tasih Nabi Adam, dereng Nabi Muhammad. Jelas langkung saya menungso dalam kondisi yang seperti itu. Kami lah delok-delok. Niki awake dhewe punya kesempatan. Nah, niki malaikat itu iso hormat tenggene awake dhewe, ndongakne awake dhewe manakala kapan? Manakala kita tolabul ilmi dengan niat yang benar. Apa? Golek ridho lan hidayah Gusti Allah. Wahitan al-bahri lan pira-pira iwak segara. Ikut wahitanul bahri ning dingatofu. Fa innal malaikata nggih. Wahitanul bahri lan setuhune pira-pira iwak segara. Ikut tastalfiru nyuwunaken ngapura sapa hitan. Apa hitan? Laka maring sira ida sa'ita arikalane lumaku sapa sira. Lumaku nang endi? Lumaku golek ilmu. Nalika kita berjalan untuk talabul ilmi, maka disitulah mulai makhluk-makhluk yang lain akan memintakan ngapura ning awake dhewe. Makanya bisa jadi tanpa kita sadari dengan doa makhluk-makhluk yang diizinkan Allah untuk memintakan ampun kepada kita niku dosane awake dhewe lek sregep ngaji entek niku ya bisa. Kita ndak sadar rumasane cuk akeh dosane. Rono nggih kelingan nglakoni maksiat. Biasanya lek nglakoni maksiat niku kan panggah eling to nggih. Nggih. Panggah eling. Aku biyen tahu ini, tahu ini. Lek maksiat niku umume cuk panggah eling. Lek nglakoni apik kadang malah lali. Tapi lek maksiat biasane eling. Lah niku lek kita sregep tolabul ilmi bisa jadi itu akan diampuni dosa-dosa kita Allah. Karena apa? Makhluk-makhluk yang lain itu ternyata memintakan ampun kepada kita. Wahitan al-bahri, tadi disebut nih
iwak-iwak sing ning segara. Padahal iwak ning segara niku jumlahe ndak karuan. Ndak karuan. Dan niku lek kabeh njaluk ning ngapura subhanallah. Subhanallah. Masya Allah. Kepada siapa? Tolabul ilmi, sing tolabul ilmi niyate lek niku golek ilmu nggih. Lek akhirnya menjadi orang yang alim. Niku wonten salah satu hadisipun Kanjeng Nabi dipun dawuhaken wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardh. Orang yang alim itu akan dimintakan ampun oleh siapa? Man fis samawat, siapa yang ada di langit, wa man fil ardi, dan siapa yang ada di bumi, hatta hitan fi jawfil ma, sampai napa niku iwak-iwak di dalam air. Terus mboten namung iwak tok, sampai penghuni langit, penghuni bumi semuanya memintakan ampun untuknya, untuk orang yang alim. Istimewa. Pramila sregep napa? Sregep haji. Walakin lan tetapine yang bagi sayukjo laka keduwene sira apa anta alama yen to ngawruhi sapa sira qablakul li syai'in ing dalem sadurunge saben-saben suwiji annal hidayah tastune hidayah allati hiya thamratul ilmi kang utawi hidayah iku buah ilmu ikulah iku tetep keduwene hidayah bidayatun utawi permulaan wa nihayatun lan pungkasan wa dhahirun lan kang zahir yang tampak wa batinun lan kang batin sing jero sing ora ketara. Sebelum kita melanjutkan untuk mempelajari ilmu yang tujuannya adalah untuk mencari hidayah niku, kita perlu mangertosi bila hidayah niku adalah thamratul ilmi, buahnya ilmu. Jadi awalnya niku kita tidak roh petunjuk, dengan kita belajar ilmu, tolabul ilmi, akhirnya kita tahu petunjuk untuk mendekat dan sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Berarti hidayah itu adalah merupakan buahnya ilmu, thamratul ilmi. Dan hidayah niku wonten bidayahnya, ada permulaannya, ada akhirnya. Ada terus hidayah niku enten awale, enten akhire. Enten sing zahir, enten sing batin. Sing zahir niku yang tampak, yang batin itu yang tidak tampak. Maksudnya nopo? Sing bidayah niku nopo? Sing zahir niku nopo? Menurut syarahnya, ingkang dimaksud bidayah lan zahir itu adalah syariat. Dene napa niku ghayahnya atau nihayahnya, akhirnya niku adalah hakikat, makrifat, hakikat kita, hakikatipun Gusti Allah niku bisa kita raih, bisa kita ketahui. Nah, syariat niku yang kita lampahi ini, salat, dan poso, dan haji dan lain sebagainya niku syariat. Ya, niku syariat. Dene tujuannya adalah nopo? Nggih awake dhewe niki usul sampai dumateng Allah oleh ridhone Gusti Allah. Niku berarti nihayatul hidayah, akhir hidayah. Tujuan daripada petunjuk itu kita sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sumerep hakikatnya, hakikatnya Gusti Allah, dan termasuk hakikatnya kita sebagai hamba nipun Gusti Allah.
Wala usula. Niki penting niki. Wala usula lan ora ana tumeka iku maujud ila nihayatiha maring katoke hidayah illa ba'da ihkami bidayatiha angin sakuse ngukuhaken permulaane hidayah. Lek hidayah permulaan hidayahnya niku syariat, nihayahnya niku hakikat utawi makrifat. Maka boten mungkin kita sampai kepada hakikat. Boten mungkin kita sampai kepada makrifatullah kecuali dengan melalui syariat. Jadi boten iso awake dhewe usul tengene Gusti Allah enggak gelem nglakoni ndak gelem nglakoni ndak iso. Kudu niku dilakoni. Dados kok enten sing kemudian boten salat, boten poso, boten nglakoni syariat. Kok katanya niku pun makrifat. Wali ya. Niki dukun iki berarti boten padha kalih niki. Boten padha kalih niki. Jadi dalane hakikat dalane makrifat niku adalah napa? Syariat. Napa kok tidak salah? Salah iki wong-wong sing ahli syariat. Aku wis tingkatan wis hakikat. Aku wis cedhek karo Gusti Allah wis ora usah gawe ngono kuwi. Ora usah gawe ngono kuwi. Malih kudune awake dhewe ndalike. Awake dhewe iki apa luwih apik timbang Kanjeng Nabi. Lha wong Kanjeng Nabi mawon. Yo salah. Malah salate sampai sukune mentol, mlentung. Berarti salate kathah nopo, Dik? Kathah yo suwi. Kathah yo suwi. Padahal niku sing paling jos menan. Contone niku yo jek salah. Yo jek poso. Bahkan siane Kanjeng Nabi mungkin ngalah-ngalahnya awake dhewe. Awake dhewe kadang kan poso ya mekor Ramadan. Utang. Wonten mawon sing poso niku biasanya mekor wetenge tok. Mripate yo ndak poso, kupinge yo ndak poso, tutuke yo ndak poso. Ngoten nggih. Lho niku Kanjeng Nabi niku jek nglakoni syariat. Padahal sapa sing meragukan kualitas Kanjeng Nabi ndak ada. Manusia terbaik. Manusia terbaik khairun nas khairul anam. Yang terbaik lho niku jek nglakoni salat, salate ndak karo-karuan ra padha awake dhewe. Terus lek enak enggak sholat terus ngaku wis makrifat, enggak poso ngaku wis hakikat, teko derajat hakikat niku yo kaya kok ndak padha karo Kanjeng Nabi. Wala usura lan ora weruh lan ora ana weruh iku maujud ala batiniha ing atase batine hidayah illa ba'dal ufi angin sause ningali ala dhahiriha ing atase dhahire hidayah. Terus untuk sampai kepada batin ya harus lewat dhahir, untuk sampai kepada hakikat ya harus lewat syariat. Nggih ngoten niku carane. Waha ana lan eling-eling anak utawi ingsun iku musyirun wong kang aweh isyarat alaika ing atase sira
bidayatil hidayah kelawan kawitan hidayah. Terus niki jenenge kitab Bidayatul Hidayah. Bidayatul Hidayah iki apa? Ya iki. Iki apa ya? Ngaji ya bener iki. Terus sing di lebetne kalian Imam Ghazali dalam kitab Bidayatul Hidayah nggih niki sing diarani kawitane hidayah. Isine apa kita pelajari sareng-sareng. Litu jariba. Niki isine adalah Bidayatul Hidayah, kawitane hidayah. Untuk apa kita pelajari? Litu jariba supaya jajal sapa sira. Biha kelawan Bidayatul Hidayah nafsaka ing awak dhewe ira. Wa tamtahinalan nyoba sapa sira biha kelawan Bidayatul Hidayah qalbaka ing ati ira. Untuk apa kitab Bidayatul Hidayah ini? Untuk menguji, ngetes awake dhewe, ngetes atine awake dhewe. Lah terus pripun niki mengke hasilnya? Nah, hasilnya fa in sadafta mongko lamun nemu sapa sira qalbaka ing atira ilaiha maring Bidayatul Hidayah iku ma ilan wong kang condong wa nafsaka lan ing atira awak dhewe ira biha kelawan Bidayatul Hidayah iku mutawi atan kang manut walahalan maring Bidayatul Hidayah iku qabilatan kang nrimo faduna kamangka ngalapo sira at-tatallu'a ing munggah ilan nihayati maring pungkasane hidayah wa tahul hula lan mancing fi biharil ulumi ing dalem segarane ilmu. Di kitab Bidayatul Hidayah ini adalah instrumen untuk muji napa? Muji awake dhewe, muji ati, ngetes. Lek ketika kita nanti ngerti isine kitab ini, kok terus kemudian atine awake dhewe niki condong, terus malih demen. Nah, demen pengen nglakoni, pengen menerapkan. Nah, niki berarti atine awake dhewe niki apik. Berarti lek ngoten niku insyaallah terbuka pintu bagi kita untuk nanti bisa sampai kepada nihayatul hidayah. Nah, kalau memang nanti ketika kita mengetahui isi kitab ini terus malah atine awake dhewe seneng nglakoni, pengen nglakoni, semangat. Nah, niku berarti bergembiralah. Berarti kita termasuk orang-orang yang beruntung. Insya Allah awake dhewe niki dipilih dening Allah bisa sampai kepada nihayatul hidayah, tentu dengan berusaha. Wa in sadafta lan lamun nemu sapa sira qalbaka ing ati ira inda muwajahatika nalikane madhep sapa sira iyaha ing Bidayatul Hidayah biha kelawan Bidayatul Hidayah musawifan ingkang mende-mende wabil amalilan kelawan nglakoni bimuqtadaha kelawan patrapani Bidayatul Hidayah mumatilan ingkang ngakhiraken ingkang ngerekaken fa'lam mongko weruh sira anna nafsaka setuhune awak dhewe atira alma ilata kang condong ila talabil ilmi maring talabul ilmi hiya nafsu iku an nafsu al ammaratu kang akeh ngajaki bisu kelawan perkara kang ala lek mangke awake dhewe niki roh isine kitab niki terus atine awake dhewe niki
boten semangat isine mek Quran wis esuk ae. Nah, mendhi-mendhi sok-sok ae lek lakoni besok ae lek sempat utawa malah aras-arasen ndak semangat nglakoni boten semangat, menerapkan boten semangat. Nah, maka yang seperti ini perlu untuk kita waspadai ya. Karena bisa jadi awake dhewe niki ngaji, nah awake dhewe niki ngaji mulai berusaha untuk mengetahui hidayah ini adalah dipengaruhi oleh nafsu amarah bisu, nafsu sing ngajak kepada kejelekan. Soalnya napa? Lek sing ngajak niku ati sing apik, ati sing bersih, mesti semangat. Mesti semangat. Kok nemu atine awake dhewe niku mengke boten semangat, berarti waspadalah. Apa yang harus dilakukan? Segera untuk memperbaiki napa? Memperbaiki atine awake dhewe. Waqat intahadat lan teman-teman wis tani. Waqat intahadat lan wis teman-teman wis tani apa nafsuka muti'atan ingkang anut li syaitani maring setan. Allah ini kang den laknat liudlika. Terus lek ternyata ngoten niku aras-arasen mende-mende ya, niku berarti kita bisa jadi sudah merupakan itu termasuk ketaatan kita kepada setan yang terlaknat. Mengapa? Liudlika, supaya nekaaken, liudlika supaya nekaaken sapa setan ing sira bihabli hururihi kelawan tampare pembujune setan. Fayastadri juga mongko ngalap atau mongko nglulu sapa setan ing sira bimakidatihi kelawan sandupayane setan ila gomrotil halaki maring bangete kerusakan. Jadi kalau kemudian kita mendapati hati kita terhadap hidayatul hidayah ini kau, ya syariat ini kau kok tidak semangat, aras-arasen, bisa jadi kita dipengaruhi oleh setan, sehingga kita mungkin digiring oleh setan untuk sampai kepada sebuah titik di mana kita akan rusak. Setan berani ngejak rusak, ngapusi setan. Kejaman dia pertama kali goda menungso Adam kali setan Hawa kan ngapusi. Sing tinggi gul-gul niku caranya adalah ngapusi. Karena sing diapusi niku kodal napa kata-kata kodal nggih. Gampang kebujuk nang sampara niku. Mas, nggih bener nggih. Pramila setan niku wedi kalih wong sing alim. Mengapa? Wong alim niku angel diapusi. Lek wong bodoh gampang diapusi. Contohnya umpama enten wong bintang ora tau teko Jakarta medun sepur ning pasar Senen dingu resiki lainnya jumlah tukang ngapusi ngoten niku wis jan napa panganan iki perkara napa ndak ngerti medan rong tahun ning Jakarta dihapusi gampang Pak. Itu penting Mas. Pasar Minggu ini pundi? Wah, toh. Mas.
Gak pelatihnya 500 mawon. wes mumpung ben ato padahal pasar minggu terus nang dapat ato. Mumpung nek ben ato arep duwe akeh. Kok malah dihapusi diglosok temen ngoten. Nanging kok nang Jakarta ketemu tukang taksi. Sing biasane numpak taksi tapi kok dihapusi ya ra kena. Mergane napa pun ngerti medan. Duwe ilmu. Awak dhewe iki ngoten. Duwe ngerti. Kok awak dhewe niki mboten paten duwe ilmu, gampang dihapusi kalih setan. Kados nika ceritane teng Manaqib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Lan enten napa suara tanpa rupa sing ngaku anallah, aku Gusti Allah. Aku Gusti Allah. Hari ini aku halalkan sesuatu yang dulu aku haramkan. Wes. Untukmu, khusus di kamu. Untungnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani niku napa? Piyanten kan? Malik. Oh, iki dudu Gusti Allah iki. Iki setan. Iki setan. Nelek wong sing mekor cek-cek ngoten, ana suara tanpa rupa ngaku Gusti Allah ngono rijen. Wes rumasane, wah iki berhasil iki lek tirakat. Karena iki setan niku pancen bujuk menungso. Bujuk supaya menungso niku mboten taat tengene Gusti Allah. Bujuk ngapusi, gedalan iki ngapusi ngoten niku. Soale lek mboten ngapusi angel. Nah, terus nika Nabi Adam Siti Hawa dihapusi. Adam Hawa nyambut awakmu kok ndak oleh cedhek pohon. Nika pohon sebuah pohon, kabeh wit kayu. Ngerti ya? Lek sampai nyedhek wit kayu, maka sampean akan kekal di dalam surga. Kekal di dalam surga. Syajaratul khuldi, makanya terus awake malah nurut pohon khuld. Jadi niku sing jenenge setan. Nah, syajaratul khuldi pohon kekekalan. Nah, kekal di surga. Ngoten jere setan. Wis awak kekal di surga. Gusti Allah ndak pengen suatu mesti sampean ditokno swarga. Sampean kekal di surga kayak wit kayak cedheken. Mangan buah wit kae. Wis sampean malah kekal di dalam surga. Padahal malah suwalike bahasan nyedhek wit niku padahal paling kan mboten pareng. Malah justru ditokne kalih Gusti Allah saking swarga. Ket sakniki setan nggih ngoten niku. Modele ngoten niku. Bolo. Ngapus. Cacah nom iki. Jadi cuci mata. Padahal cuci mata itu mestine lah moto dicuci lah bersih gitu. Malah wong Mesir cuci mata ini malah ndelok cewek liwat. Ndelok sing mending-mending ngoten niku, malah rek. Mboten cuci mata. Mboten cuci mata. Selingkuh. Niku lak zina to nggih. Niki jere selingan indah keluarga utuh. Ribut niku. Lah niku jenenge maes-maes ngapusi. Maksiat dugem jumlahe teng diskotik ngoten niku jere hiburan. Lah hiburan niku lak nang ngene nggih. Oh hiburan. Tempat hiburan. Dudu tempat hiburan niku. Tempat dosa, tempat maksiat. Senes niku ya model-model nyerokne setan. Ngapusi. Maka waspadalah. Awake dhewe kudu duwe ilmu. Iki wae.
Gerang 5 menit, Gus. Mosok. Nggih. Ya. Lekasan rodok kalem mawon. Al-anu bisu waqad intahadat muti'atan lisyaitan al-la'idi yudlika bihabbi gururihi fayastadrijuka bimakidati ila ghamratil halaki wa qasduhu ayyura bija'alaika as-sirra wa qasduhu utawi sejane setan iku ayyura wijah yen to ngambahaken sapa setan alaika ing atase sira asyarra ing Allah fi ma'radil khairi ing dalem pentokane kebagusan. Maksudnya nopo? Jenengan itu ditipu dengan sebuah kejelekan, tetapi seolah-olah kejelekan itu dibungkus dengan sesuatu yang tampak baik. Elek krono di kamuflase kalih setan seolah-olah sing elek niku malah dadi apik. Ndak kroso. Hatta yulhiqaka sehingga nemokaken sapa setan ing sira utawa sehingga nusulaken sapa setan ing sira bil aksari kelawan pira-pira wong kang tuna apane amalan amale alladzina dhalla kang sasar apa sa'yuhum kelakuane alladzina usahane alladzina fil hayati dunya ing dalem kehidupan dunia wahum utawi alladzina iku yaksabuna padha nyono sapa alladzina annahum stunne alladzina iku yuhsinuna bagusi sapa alladzina sun'an ing penggawean apane sun'an yuhsinuna sun'an ing penggawean. Dados dengan tipuan setan itu lek kita terperdaya maka kita ini akan masuk golongan orang-orang yang khusran wong sing tuna napa soale kita ini melakukan sesuatu yang kita anggap itu bisa jadi baik namun ternyata itu perbuatan yang tidak baik iki opo-opone angel nggih. Wa inda dalika lan nalikane wis iki mawon nggih padha nek kok diburi kon terus setan awake dhewe pun terperdaya oleh setan lek kita terperdaya oleh setan maka ini khawatirnya sing khawatir kita melakukan sesuatu anggapannya awake dhewe apik ternyata hakikatnya menurut Gusti Allah itu adalah jelek. Menurut kita itu sesuatu yang hebat, menurut Gusti Allah itu malah sesuatu yang sangat jelek, Kula malah kelingan rumiyin enten kontes wong sing ayu-ayu niku napa cah? Putri Indonesia. Niku kan seolah-olah digul-gul niku iki malah wong paling ayu sak Indonesia. Apa nih wis masuk tingkat dunia namanya Miss World. Iki Miss Dunia. Nah, putri dunia wis mungkin berarti wong paling ayu sak Betul namung lah. Kabeh diketorokne niku. Lah niku lho. Niku riyen niku enten. biji. Priyantun saking Aceh. Utusane Aceh. Dan niku enten seorang mahasiswi dia jilbaban biasa. Terus melok ngoten niku. Mantun ngoten ternyata menang. Ternyata menang. Bahasa menang
Terus mewakili Aceh itu jilbaban. Mewakili Aceh jilbaban. Terus mantep-mantep karena mewakili Aceh pernah. Terus niki ikut tingkat berikutnya, tingkat Indonesia Rien no, Indonesia Rien. Nah, ketika tingkat Indonesia mungkin ada kriteria tertentu yang memang mengharuskan untuk rambutnya terlihat, ya, kan rambutnya dinilai. Nah, ini kan akhirnya menjadi putri untuk seleksi masuk seleksi putri Indonesia, jilbabnya dicepot. Jilbabnya dicepot, paling gak jilbab. Lah ternyata menang. Jadi putri Indonesia menang. Akhirnya kan maju tingkat dunia. Sing dicepot enggak. Tapi akhirnya kabeh dicepot. Karena penilaian tingkat internasional itu mesti enak jenenge didelok gawe swimsuit. Nah, swimsuit itu gawe pakaian renang. Bikini. Nah, gawe bikini. Iya. Budal yang gawe nah, jilbab terus krono digul-gul ning samane paling ayu sak Indonesia. Iso kesempatan paling ayu sak donya. Karena masane hebat dadi wong sing paling ayu, baik ternyata dengan begitu semakin dalam dia meninggalkan agama Gusti. Ngoten niku sing bahaya iki ngoten niku. Iku bangga lho ya. Lho nggih, bangga ora kroso. Ora kroso. Nah, alhamdulillah dari dia ngoten niku lho, setan niku menipu manusia. Ora kono kok sak keluarga bangga ta. Oh, ngoten nggih. Pripun niku? Wis lali iki kasete. Bagusane ana apa jenenge niku? Wati. Jangan pandang apa yang penting kan butuh marketing. Oh, yang aran soleh kan bagus hatine mboten sandangannya ayu apik. Oh, nggih. Masuk. Masuk, ae kok. Iya. Berarti yang penting adalah mulai kita ngepi hati, menata niat kita ketika kita mulai belajar seperti ini. Ben nopo kita itu ketika nanti mengetahui ilmu tambah didik betul-betul ilmu itu menjadi hidayah yang akan menunjukkan kita untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Kita tutup dengan doa. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma la tada' lana dhanban illa ghafartahu wa la 'aiban illa satartahu wa la hamdan illa farajtahu wa la maghriban illa shafaytahu wa la majidan illa rahimtahu wa la jahilan illa 'allamtahu wa la hajatan min hawajid dunya illa qadaytaha برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انا نسالك سلامة في الدين وعافية في الجسد وبركة في الرزق وزيادة في العلم وتوبة قبل الموت ورحمة عند الموت ومغفرة بعد الموت وهون علينا في سكرة الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم انا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا الى طاعتك وطاعة رسولك. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا
ya'malus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Mekaten lan semanten wonten kekirangan khilafan dan kuning pangapunten. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.